Har, kamera wis on, kita ngomong. Aku ngomong. Ngomong tentang channel awake dhewe. Oke para penonton, jangan lupa tonton. Pojok Digital Blitar, channel komedine wong Blitar. Yang paling oke, bagus, keren, se-Indonesia. Cepet baik. Tapi datang luwe ya enak ae. Gampang ngangel. Duh. Blok pisan. Carane. Wah, lek ketek kuwi. Lek menungso gua kulit gedangi ditotor, ketek sing ngene kiteng telecek. Awas we. Ini kayu segaring. Jadi nang mburi ngono lho matang. Golek ira cetuk. Oh, lha ini kene apa lho? Nah, iki lho sing ngeceli. Tepak iki garing sing. Dapurnya bedok telo ya, di kayu lho. Mesti kon dadake gawe kayu ngene iki. Udan-udan. Ya penting kan gawe kayu daripada kon gawe masalah. Gawe masalah diepuki wong. Kalian sepuluh menengah ya, wong pekel ya males. Bowi, jemput kami. Belum dah pecel. Oh, lah kuwi lho. Peduse ning kono. Wah, dipekoro. Wes. Wales. Iya tadi. Ya ampun tenan. Lho. Apa cita? Maju diren nah. Kurene sapa-sapa. Demi tenan iki. Loh. Dan piye tekan kayu iki? Gelem gawe kayu apa ora? Pecel apa ora? Asem ten kayu iki. Hah? Su. Iki gelem dipecel apa ora? Nang mesle. Dene ora sapa-sapa lho mburi. Sampe mesle ngene wae mari ra mari-mari. Jangkrik tenan. Badalah. Oh, ketek ning kono iki bae.
kowe iki ya peranjingan lho kan. Kulit gedang sama sabar nanti karemu ki piye? Lah, aku gua kan jira awakmu. Ya dapur kamu kaya wedhus kunting ngono. Aku jira ora ngerti awakmu ngono. Kena ya salahmu dhewe to boyo gak sengaja. Aku ora salah kok. Padahal aku mang rene mung lho. Arepe nggawe info api lho nek aku arepe pesen telo lah. Info telo. Lah arep apa ora arep lak wong liya. Enggak rasa kakek mikir, kae waktu saya kakek mikir. Sepung dino kakek mimi lah ya, ndang cepet lah sik mikir iki. Sik. Piye? Iki minyak aku njelokne aku piye? Aku ora ngelek awakmu lho, harga dirimu wis anjlok. Aku iki duwe harga diri, elek yo duwe harga diri. Piye karepmu, he? Berarti awakmu ora butuh dhuwit. Ya wis ora apa-apa tak golek wong liya. Sik, apa? Dhuwit iki lho. Tak duit yo. Aku butuh no, Yeng. Penak men nyeneni aku. Saiki halus men. Tenang, emang kowe ganggu aku pecah-pecah kayu apa jangel. Kayu ini latos. Lah mau pencelang maksudnya. Saya nesu. Ya wis tak golek wong liya. Iki kene lho, jak omongan sing kena to. Piye. Lah anggap ngene, yo didem sik, aja anget-anget pikiran iki. Santai. Yo ngendi iki nggo kono piye? Lagi ora celok bos e lho, bos iki masa-masa. Oh, iya, bos. Bos ya saiki. Lah masamu. Pah, mantep. Ayo sana ke bos yo. Yo. Tunggu kono nek ngopi-ngopi. Iki cocok aku soal perduitan. Tangan kosong mau cekiting iki piye to iki? Cek. Metu kene lho. Nah, bos kok minggu ra toto iki piye? Resise, weh kotor bokongku kok. Nah, Oh, ini bos. Oke. Iki kaya kopo. ojo cetek gila lah kok karo awakmu. Bos. Yes, ngene lho. Cuma kene piye golek proyek kopo? Lah ngene. Aku ki mang arepe tul. Iki bos kok di ngono ra gelem to. Aku lek bergaul karo wong soro ki engko samarku uripku engko susah. Peh. Kowe muni ngono iki dan tenan ya, aku wong rendah tenan apa piye Mas Sam? Ora. Peh. Ya wis terima. Sebenarnya aku oleh penggayan iki. Penggayan apa? Telomu ki jek. Telo. Heeh. Wah, panjang, Bos. Telo cilik-cilik ngono kae lho. Lah telo cilik tak kompone ben gedhi. Wis to. Masamu banal piye? Lah, saya kenapa kok diatur to, Bos? Penting duit, Bos. Iya gimana? Ini saiki piye? Pengen kopi apa teh apa anu air sing kae? Iki wis ngene-ngene ket mau garing. Oke. Aku lolos hari ini demi Bos. Oke, aku era sampai ngono tak los niki. Lah yo. Gah kirimen. Lah ngono. Oke ya, tunggu dulu ya. Gedangmu pisan gonene. Jadi doyan dulu iki. Yo. Lah, wong Bos gedang ngene kaya doyan ya oke tak wehi ya gedang. Nek nang omahku iki panganan enak-enak ngono ki aku butuh mangan. Wah, kere padha kerene lho ngono kedak. Wis, karone sik juga ngene ya, jangan ngombe ya. Wis oke. Oh, dan kunci tenan ki. Ibu Bos. Wah, kene kakan dosa iso dipikno soro yang wong ada ablek iki lho. Kapan ya, Bos? Ranjingan wedhus sitok emang. Awakku langsing kaya ngene jerene bab kakean dosa. Nik kaya ngene guys gawe nesek. Kenapa isi ngurung iki, Bang? Kopi wes. Oh. Yo gedang. Yo kadang dadi kok bikin prengat-prengut. Ngelokne aku nek. Ini kan terus aman. Ngono jimuk ngono ya jan suwi men to. Nek wong nek lemet iki ngono kuwi lho. Kene ngelak emang enggak bengok nesu-nesu malah geblakne pisan. Wah. Bocah rek lulusan desa is ngono kuwi. Ora kalah karo sing lulusan kota ini lho. Ya Bos, sajane Bos.
Bayo. Wi ada murah kurang gede wi. Lah, ya enak iki ya, Bos. Iki nyugui uang apa demit? Ora tampah. Tengsel ku ya uang tapi keuange kaya dem kok. Apa ki? Iki lho mau tambah kembang gara kaya nyuguh demit. Kayak gelas sak mene lah mau gawe apa nang iki lho. Apa yo warap. Ya wis, mau kok piye? Mau parep. Mau kene-kene. Aku mang yo ora ngono hasil iki. Aku mang igur etok-etoke aku ngono iki. Kene-kene dombe rasa kacang cocot. Kalau sitok ngomong ae. Wong lek medhit ngono lho. Kurang ngomongnya, Bos. Ini tuku yatok lho, Bos. Ini sapa? Ini Yusri. Berita nomah iki ya. Yo alah mlaku rong langkah teko. Aduh piye. Iki masalahnya ora kado cedeke lho, wong gak celuki lho. Wis adus, mereka salin. Salin sik katokan pirang rong jam. Aku ngenteni lho, Bos. Wong kotakan ya mbok tunggoni pisan. Kok pasang pisan ngono. Nah, aku mang wis nyedek nang wonge. Lah aku selentak malah. Oh, ora kamplengi Pak Yateno memang jol, Bang. Aku wong baik-baik, Bos. Yo enggak segitunya lah. Lek ra pas kumat. Wis rumah gembong. Terkumate lah awakmu iki. Iya kan nih. Wong ki yo enak batese to. Ora ujlak-ujluk nyusan-nyuson. Kemasane barang wonge barang sing enak. Enak. Yo enak. Iya. Cuman yo enak. Enake Dosa. lek ra eleng. Iso. Cara ini yo enak. Iki lho Bos, gedang lho kepene Bos kok dinggor-nggor ning ngene ra mesakne to iki sing gawa-gawane ado-ado. Aku mangki nganu lho. Aku yo guyon aku guyon. ki mangki. Ya guyon lah aku ki enggak guyon lho Bos. Aku lek terlalu guyoni kurang sip. Tenan lah aku ki enak ya enak tenan, ora enak ya enak tenan. Wamu persis kaya wamu. Gak mungkin lah. Aku yo kurang tinggi. Iya. Ning iki aja nggo kalengke wong. Kowe roh ya kaya wong kemeruh rumah aku. Yo roh. Pas neng kali kalau sik cilik, ya delok-delokan bareng. Karo mbakku sakmene, mbakmu sakmene. Iki saiki ora kok cilike, Bos. Ning tanggange, Bos. Tapi saiki panggah sakmene. Yo isin lah. Iya lah. Apa krasa? Dijute ya krasa iki jan dengak-dengak iki. Iya. Rungu tanggane ra penak. Ya iya, wis mangan gombe kopine kuwi lho. Jare emang gek ndek bisnis sapa ngono gek ditandangi. Nah, lah kesuwen. Anjingan lho iki. Apa cepat dapat, Bos? Kesuwen iki. Iki niate mang golekne aku lho kok mau wiwit dhewe. Aku isin ana. Ya wis, telone wis sedang golekno. Tak ge nyomber pitik Elo. sak kental. Apa ta iki apa? Sumben. Cok bodho ngarep. Nah, tenane lho. Tenan. Oke. Wis pirang kental? Yo, Ready. lek enak ya sak kental, ora enak ya sak ton. Ya wis. Tak golek nih. Ya wis. Yo, wis oke yo. Ya, Tani. weh. Gunung Kelot sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate gambar Eta brengkak sing supriyati Blitar nyimpen amun Loh. Malah tak juak banyune. Anjen ae ngombe wis. Kayak sithik. Apa cita apa coba sih Kok
Ya Allah, betul. Quack, quack, quack. Wah, bocah nom-noman gomo. Woi. Bocah itu ternyata. Tahu tapi. Play nih HP-an. Oh, lamu koyo ngene. Napa? Wes tak ada HP-an. Mu tak apa napa? Napa? Tak apa napa, Mang? Tunggu. Makan wedhus sing lho, takan burung. Betul. Nah, iya toh. Gablek to weh, ngomong kon. Ayo. Nah, HP tak. Uang HP-mu. Nyocok. Marang. Tojol lho. Didelang wong kaya ngono kuwi bayu, beta sekolah lho, Iki lho wong guyon-guyon. Ojo sing aneh-aneh. Tenan iki, don to. Lho apa? Apa iki? Bruh. YouTube. Heeh. YouTube e sapa iki? Pojok. Pojok apa iki? Pojok digital bentar. Oh, itu lagi. Kayak pemain ini ya. Sos ini. Gila ya. Oh, iki. Totok ya Pak ini. Lucu nih. Lucu no. Apik-apik dong gini. Gila sih ya. Loh. Itu kayak sih. Ini kan ada minum ya cocok nih. Kutawi lo. Kutawan to. Oh iya. Iya no. Lali. Iki lho gelas e. Sangke dulu itu malah mending ya. Mas terus to. Iso ni. Tapi gue pesen HP-an nih, jajanku saiki. Wes. Jangan kayak gitu, Lek. Aku Nah, gue pasti jebol telo no. Belum jebol telo ning ndi? di pasar. Jalan no. Wah. Wasik HP-mu loh, mending mulai sini. Iya no. Apik-apik to. Apa mang jenenge? Pojok digital bentar. Wes engko simpenan lho ya. Yo. Tak deloken engko. Yo. Wes aku tak jebol telo sik aku. Yo. Pepan silwe pakanan ya bang aku. Yo. Nang ada HP-an tak anting HP-mu. Nang. Yo. Wes, ya tegasnya ya. Nyimpen layune Bung Karno. Nah, iki telo lho. Aduh. Kalau karek manek niki. Penting kan cair toh. Iki wong-wong ning tekan ora enak. Sip. Presiden kang sepisan ana cita jaripate Teloku iki wis payahe panen gitu Rumah saku sik pirang dina kok ya wis dur-dur sakmene. Jan cocok iki ngejak sugih iki jenenge. Ngene iki ndang panen. Payu larang. Ambe dina pra ya iso karaoke lho. Lah krungu-krungu iki saiki sekilo luwarang lho nek sak ton bayus. Akeh duit iki. Nek pirang-pirang ton bayus mayuto yuto. Iso iki karaoke. Pura sak kacamatan tak lumpukne calon miliarder nyitak sugih. Lah iki sing sisih kene. Lah urung sing sisih kono.
Sangke ambone sampai bingung arep tak tandangin ndi dhisik. Kabeh-kabeh yo padha ngasilne duit. Apa ya tak endangi kono barang. Sananu dicolongi wong-wong kuwi. Wong saiki ora kena ditegakne anak. Cuk. Panggah gedes belek kowe, panggah dawa tanganmu iki ngono tanduran, Cuk. Diragati kok mok colang-colong penamen diasmu. Oh, aku tuh bong. Syukurane ya bong. Aku lho mek pisan iki njebol telomu. Iya sing konangan, lah sing ora konangan, ya ngaku pisan, tapi hakmu wis bolak-balik. Sabar ya bong. Aku perkara njebol dhisik ki apa? Tak bayar keri. Tak iling-ilingi wae ra nek omah, tak golek tak celuki ra nek omah. Jebule kene Tegalan. Ya, engko lek wae duit wis iki tak dol, ya. Alah, cangkem kaya curut ngene iki kakean alasan ora kena dipercaya. Iya bong, aku salah, nek cuma nyumut-nyumut iki ya kena diomong lho. Kecemburuan demak-demok lho. Aku salah tapi aja ngono. Wis saiki piye iki pitunge penake iki? Aku nek jebol iki piye? Ya tak go balik. Ya dibayar tapi. Ya rek pitung-pitung, gak saiki tak nggo duit. Ngapus tak jutek lambemu sing curut iki lho. Wes iki telo tak go balik. Ya, wis lak nganu dinteni bakule mang lho. Ya ora iso no iki enek pertanggungjawabane penamen Tanggung jawab kowe apa? nyolong terus moro-moro njaluk sepuro balik. Kowe tak arak ning kampung kalungan telo iki. Ayo. Iya ngono. Telo sampe tak mau ning kampung. Yo no. Weh, wis mesan aku e. Nek ora ngono aku ora kapok. Manggah tanganmu iki dawa. Weh. Yo coba Ayo, bong. ora ora nek timbang tak terus sak EP engko tak kalungan telo wis. Ya jono ta bong. Ora iso. Nek dipetung to masalah nek dipetung. Ora iso. Beh. Piye iki? Wis ora iso wis iki. Iki kantone nggih kalungan kowe tak gawa. Mubeng turut dalan. Pisan wite pisan ora? Wis iki tok es ben Iki tok ae. kapok. Wis bar iki nek panggah nyolong ae. Tak pindah kamar ning Kapolsek ngono. Aku isin lho bang piye? Ora usah isin iki bukti tanggung jawabmu. Berani berbuat harus berani tanggung jawab. Saiki tanggunganmu ya kuwi. Wis ayo tak arak ning turut dalan. Tega we bang. Ya ben. Makanya itu mana ra diurusane karo pamong. Iya bang. Beh. Tolong ae. Tanduran iki dirabuk. Tukane mes ora mak calongi ngono kuwi. Terima kasih tok lho. Sitok sing konangan, sing konangan. Wis ayo. Harga diriku lho bang. Wis ora usah ngurusi harga dirimu. Marai tuman ae.